Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi ja'ala al-islam tariqan sawiyya wa wa'ada lil mutamassikina bihi makanan 'aliyya. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadata man huwa khairu maqaman wa ahsanu nadiyya, wa asyhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-muttasifu bil makarimi kibaran wa sabiyya. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa majjid wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa ala alihi wa ashabihi alladhina kanu yuhsinuna islamahum wa lam yattakhidhu syai'an fariyya. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim wa huwa asdaqul qailin, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ma min qaumin yatluna kitaballahi wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa dzakara fi man indah, aw kama qala. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'd. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh sepuh, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus dumateng jajaran pengurus Majelis Wakil MWC Kecamatan Bantur ingkang tansah kula hormati, dan hari ini dumateng panjenenganipun Kiai Samiran, dumateng wakil DPR kita Abah Khalik, dan tak lupa kepada segenap jajaran yang dilantik pada kesempatan siang hari ini, pimpinan Jamaatul Qura'ul Huffadz Kecamatan Bantur dan seluruh pimpinan Banom, baik dari Ketua Muslimat, Fatayat, dan lain-lainnya, semuanya yang saya hormati. Bapak-bapak, ibu-ibu, para kiai, para bunyai, hadirin wal hadirat yang kami hormati. Alhamdulillah siang niki kita sedaya saged kempal wonten gedung MWC Kecamatan Bantur ingkang indah, bahkan tasik mambu cet gres sak Ketua Pimpinan Cikihai gres pisan. Alhamdulillah kita sedaya angsal hidayah maunah saking kersane Allah Subhanahu wa taala, kita saged ngempal wonten masjid niki. Mudah-mudahan pertemuan kita ini senantiasa mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat ma'assalam mudah-mudahan tetap tercurah limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. yang mana beliau diutus oleh Allah Subhanahu wa taala membawa tuntunan serta pedoman yang menjadi hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan, yaitu Al-Qur'an. Sehingga alhamdulillah kita sebagai umat yang terbaik dibandingkan dengan umat-umat yang terdahulu. Hadirin wal hadirat ingkang tansah kula hormati. Saestune kula mboten pantes duduk di tempat yang sedianya biasanya diduduki oleh guru kita, yaitu Kiai Haji Mun'im Syadili selaku Rais Majlis Ilmi Jamiatul Qurra wal Huffaz Nahdlatul Ulama. Karena beliau pada saat ini sedang menjalankan umroh bersama rombongan dari Kiai-Kiai Poloso, maka kami sebagai wakil dari beliau, maka marilah kita bacakan Fatihah, mudah-mudahan beliau selama menjalankan umroh diberikan kelancaran kesehatan sehingga menjadi umroh yang mabrurah indallahi subhanahu wa ta'ala. Ala hadhihi niyyah kullu salihah ila Mustafa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya, saestuna ketika Kiai Aziz mau mengatakan napa niku sing penguruse kapate aktif, termasuk kula tersinggung. Napa kok harus tersinggung? Karena mulai dilantik mungkin dengan berbagai napa niku? Berbagai kesibukan yang ada, maka ternyata kula lek turba ngaji bareng dari kecamatan ke kecamatan sampai ke Bantur niku rasanya kayak wah beratnya terlalu berat sekali. Mungkin berarti niku keranten kula niki modal niki kirang. Kula akoni kula niki mboten ada modal sing lengkap kados Gus Mun'im ngoten niku. Lah ketika modal kirang otomatis malah rada aras-arasen. Rada aras-arasen. Oleh karena itu, karena beliau sekarang ada di Mekah, akhirnya kula niki memang tetonggoan kali Ustaz Aziz, akhirnya kula niki kepeksan lungguh teng mriki, akhirnya sing kaji kula ucapaken napa niki gak ketemu ta sini kan. Oleh karena itulah kula pun mboten mamang bahwa niki kan ngaji bareng istilahnya, ngaji bareng mboten niat menggurui dumateng panjenengan sedaya, terutama para bunyai sing para hufat niku wau bacaane sae-sae. Napa maneh qorike ya, kula lek mirengaken niku merinding rasane. Ketika wau haflah qiraah niku wau iki Bantul tapi berbau anu provinsi atau nasional niku. Ngene power ya takut tadi ya. Masih ngeten iki kula elek-elek ngeten iki juri kabupaten iki. Tapi sing mboten gadah sertifikat iki. Ati kok ningali yang bacaane sae niku malah Masya Allah, memang ya, memang apa? Bantur niki memang ya wis pantes lek piala bupati niku sampai 3 tahun teng mriki niki. Kula ningali pertama mau teko sing khataman. Sing napa niku sampai sing haflatul qiraah niku semuanya kecamatan, wonge kecamatan tapi berbau provinsi sampai berbau nasional. Nah, mulai wonten Ustaz Sakroni sing nasional, wonten niku korike niku wau. Apa sing korek sing niku korike sing niku wau anu nggih. Juara napa? Provinsi. Juara provinsi. Nggih pun. Kula teng mriki tidak memberikan nopo sing biasa diberikan kepada Gus Mun'im, Kiai Mun'im, tapi kula hanya sekedar berbagi pengalaman. Ketika kula wekdal mondok wonten teng Singosari, niku pun wadan-wadanan itu sudah mulai kental. Ya syukur-syukur alhamdulillah kula sing niku ngapalkan Quran plus ambek belajar qiraat. Jadi elek-elek lagu Bayati, lagu Sika niku sik mau di anu sik rada-rada paham kula niki. Lho niku pas wekdal kula teng Singosari dadi belajar niku mulai tiang pondokan niku wadan-wadanan. Antara sing qori kali sing hufat ambek sing pondok salaf. Ini pun memuter mawon niku. Muter. Sing jarene sing qori madani nawung sing hufat. Hataman koyo ngono, banter-banteran. Oh, apa salah kabeh ngono iku. Ngoten sing waktu sing kok sing qori niku ya. Nggih, cepet karena cepet. Akhirnya sing hufat dia bales ngaji kok sak makro tok. Digawa rono rene. Ya mesti ae lancar yen mek iku tok sing gawe. Cobaan maca sak juz kon tak semak lah kon blekak-blekku kon. Ya niki nyaur pun satu-satu ya. Terus sing pondok anu ngoten. Sing pondok napa? Salaf gak kalah irinya kepada yang qori dan anu. Lah opo anu gawe lomba-lomba ngono tok wis. Percuma oleh piala ya wis gak oleh mek iku tok mene-mene gak oleh apa-apa iku. Sing hufat ya ngono. Ngaji-ngaji tok banter-banter gak ngerti artine. Gak ngerti artine akhirnya apa sing diolehi. Nah, akhirnya saya berpikir waktu itu, ya apa carane? Tapi alhamdulillah kula niki teng guru kula niki dielokaken mawon. Waktu bangun MWC Singosari, alhamdulillah kula ikut andil. Jadi mriku niku waktu pembangunan niku alhamdulillah ketua MWC-nya minta kader dari pondok-pondok pesantren kula niki alhamdulillah wonten singen alumni Raudhatul Quran. Wonten pondokipun Kiai Amir Abdul Karim. Beliau ini nyanat teng Rejoso, Peterongan. Alhamdulillah terus Gus Mun'im iki sing sanad teko Rejoso itu adalah sanad yang luar biasa. Karena napa? Karena Yai Khalil Dahlan Khalil langsung teng Syekh Safi Al Iskandar saking Mekah. Jadi kalau alhamdulillah kula nyanat Quran kula tak tahfidze wonten teng Kiai Amir Abdul Karim. Terus kula belajar-belajar qiraah niku alhamdulillah Gus kula niku termasuk Gus sing belajar teng Yai Basori Alwi. Lah kula kok katut santri sing saged nderek teng mriku. Jadi kula niki alhamdulillah masalah nderek-nderek belajar bahasa Arab terus mboten ngaos tartil sampai napa niku belajar qiraah niku teng Yai Basori Alwi. Terus baru ngoten kula niku gak kepingin nambah malih, jadi lek mari apal Quran niku ana maneh sian. Alhamdulillah guru kula nggih wonten sing nggadah qiraah sab'ah sing jalure saking Yai Musta'in Watu Gedhe. Lah kula alhamdulillah saged meguru teng Yai kula teng ilmu sab'ah wonten teng jalurnya Yai Musta'in. Anjir sing kan iku wekdal tahun 84 itu kan mondok niku barokah ya. Bisa niki kan asar mriki maghrib jan ya. Mau durung diterangno dicitani napa mawon pun durung sampai ilmu wis entek ane wektune ya. Terus baru ngoten alhamdulillah putrane Yai kula niku nduduk lek malam Selasa, malam Kamis, malam Jumat pagi niku teng Yai Tolha Hasan. Dan kula termasuk santri sing saged nderek niku. Jadi dengan adanya perputaran sing napa niku wong ya, iren-irenan utawa sing niku wau kula saged jawab, oh iki sakjane ngono wong-wong iki sing bener. Lek wong sing kitaban niku mangko ancen ngewes maca kitabe, tapi sik butuh napa? Tahsin Al-Qur'an. Dan sing kathah niku biasa lho nggih tiyang pondok-pondok salaf niku mantu dugi niku langsung pulang Quran. Nah niku sing salah kamar niki rasane niki ya. Jadi pondok salaf itu kadang wangsul mulang TPQ. Tapi alhamdulillah saat ini sampun wonten banyak metode niku, walaupun dari pondok-pondok ageng niku, pondok salaf niku sampun dilengkapi wonten TPQ, wonten metode macam-macam. Oleh karena itulah maka saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayo saya ini gak usah wadan-wadanan. Lek sing apal Quran, bacaane cepet, ayo yo apa carane ditartilno. Belajar nang sing ahli qiraah. Wong sing qiraah tok cek gak dilokno nang sing hufat, cek wong makro iku tok digawenya. Ayo belajar ngapalno Quran. Insya Allah qori dan hufat. Jamiatul Qurra Hufat itu terdiri dari orang sing hufat bagus berkualitas, kemudian qorinya tidak hanya sekedar qiraah niku mawon ditingkatakan. Dadi wong sing hafal Quran, dadi sing memahami berbagai macam model bacaan qiraah sab'ah niku wau. Tidak hanya sab'ah niku sekedar dilombakan mawon. Nah, sing dilombakno kan biasanya kan sing mek satu makrok mawon diajari pembimbingnya pun mantun ngoten ya. Oleh karena itulah dengan adanya wadah Jam'ul Qurra wal Huffaz niki mari kita bersinergi. Napa? Satu, nggih menika dakwah bil Quran. Lah pun dakwah bil Quran penuh dengan perjuangan. Tapi pun kuatir jenenge Nahdlatul Ulama niku memang napa organisasi sosial wis kana bayarane, tapi yakin semuanya akan diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wong-wong sing nyekel pondok pesantren TPQ niku nggih kabeh ustaz-ustaz masih wis gak dibayaran kados Abah Kholik ngoten ya. Tapi sing akeh wonge lemu-lemu. Napa? Karena berkate boleh ya. Ada sing lemu-lemu ada berkate. Yang penting yang terakhir dalam ngaji bareng niki kula ingat dawuhipun Syekh Ahmad Ali Asy-Sya'rawi. Beliau pernah berkata, napa? Betapa mulianya Al-Qur'an ini ketika Quran itu dibawakan oleh siapapun. Beliau mengatakan begini, nazala Jibrilu bil Qur'ani fa asbaha Jibrilu afdalal malaikati. Ketika Al-Quran niku turun dibentuk kalian mangkat Jibril menerima sing nerima nahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka menjadilah malaikat Jibril itu adalah afdalul malaikah, sebaik-baik malaikat. Jadi istilah itu maka ketuae malaikat niku di dalam dunia permalaikatan niku namanya sinten? Malaikat Jibril. Bahkan lek wekdal malaikat Jibril beto wahyu untuk diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku biasanya malaikat muqarrabin lintune nderek, malaikat Israfil, Israil, Mikail, Israil melok. Aku istilahnya kan Jibril ya. Jibril aku melok. Tenang di kon tenang Muhammad. Nderek. Kanjeng Nabi diajari fa idza qara'nahu fattabi' Qur'ana. Lho mantun niku nggarai wonten macam-macam qiraat niku malaikat lintune ngeten, "Hei Muhammad, lek awakmu diajari satu bacaan ini, minta bacaan yang lainnya supaya banyak model-modelnya." Akhirnya Kanjeng Nabi minta apakah ada model yang lain. Akhirnya oleh malaikat Jibril diberi cara model iki bisa. Nah, itu misalnya wadduha diwaca oleh Imam Asim. Terus ngoten, apa ada model lagi? Ono. Wadduha dibaca oleh Imam Nafi. Tasih wonten malih, wonten wadduhi dibaca oleh Imam Hamzah dan Imam Ali Al-Kisai. Terus dengan berbagai macam itu Nabi Muhammad akhirnya walaupun gak iso baca tulis, tapi dengan iqra'nya bacalah. Tapi beliau karena super cerdas maka mek diwaca tok diikuti sampun apa. Oleh karena itulah monggo dakwah bil Quran iki abot perlu kita semuanya sing ahli qori, sing hufat, sing iso maca kitab. Dan iki semuanya diajak untuk bersama-sama memikirkan untuk mengembangkan Al-Quran sing sae niki. Mengkane malaikat Jibril aku napa? termasuk dados pemimpin malaikat. Napa barokah Al-Qur'an. Niku nomor setunggal. Sajeng terus Syekh Ahmad Ali As-Sa'rawi niki wau, nuzzilal Qur'anu atau nuzilal Qur'anu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fasara Muhammadun sayyidal khalqi. Ketika Al-Qur'an diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, turun Nabi Muhammad sesuai dengan umurnya, sesuai dengan situasi dan kondisinya, maka soro menjadilah Nabi Muhammad itu adalah sayyidal khalqi, gustinya para makhluk. Gak hanya menungso tok, masih jin, malaikat, seluruh makhluk yang ada, hewan-hewan, semuanya ngakoni lek Kanjeng Nabi itu adalah siapa? Gustine. Jadi dengan adanya Quran yang mukjizat niku, maka Kanjeng Nabi jadi sayyidal khalqi. Sajeng nomor 3, waja'al Qur'an ila ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa asbahat ummatu Muhammadin khaira ummatin. Ketika Quran itu diwujudkan teruntuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka fa asbahat ummatu Muhammadin, maka menjadilah umat Nabi Muhammad itu adalah khair ummatin. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Jadi umat sing masih terakhir ngaten iki termasuk umat paling baik. Ummatun marhumah. Gak tau dendam. Golongane Nabi Nuh kan niku golongane ZLC Yai Aziz, golongane anu niku koboi niku ya. Ya napa jeneng ya Allah, pun mboten sing nurut pun anu pun sedaya pun dihancuraken mawon. La tadhar alal kafirina tayyara, diantuk sikat kabeh mawon pun. Gitu ya. Tapi nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mboten sampe ngoten niku. Jadi tidak pendendam. Sampun, niku nomor 3. Kemudian yang keempat, wa nuzilal Qur'anu fi syahri Ramadhana fasara fa asbaha Ramadhanu afdhal syuhur. Ketika Al-Qur'an itu diturunkan di bulan Ramadan, apa yang terjadi? Maka bulan Ramadan itu jadi napa? Jadi bulan sing paling afdal dibandingkan dengan bulan-bulan yang lain. Kemudian yang terakhir, nuzilal Qur'anu fi lailatul qadri fa asbahat lailatul qadri khairal layali. Ketika Al-Qur'an itu turun pada tepatnya bulan atau malam Lailatul Qadar, maka Lailatul Qadar itu akan menjadi malam yang terbaik di antara malam-malam yang lainnya. Jadi pertanyaannya terus Syekh Ahmad Asy-Sya'rawi ini bang, famadza law nazala al-Qur'an fi qulubina? Maka bagaimana seandainya Quran-Quran yang tadi itu sudah begitu mulianya kemudian berada di dalam hati kita? Maka lek ana wong di jero atine penuh dengan Al-Qur'an, maka dijamin hatinya akan mendapatkan kedamaian. Ketika rumah dibacakan Al-Qur'an, kata sedikit wa MWC diwacakno Quran sing koyo niku wau sampai hatam, mudah-mudahan hatame niku wau barokah kita sedaya. Sing diwaca oleh para hafidhot hafidh niku wau sak 1.027.000. Umpama di anu dibocorno nang Kanjeng Nabi, piro ganjarane? Mangane kita sedaya wis gak usah napa niku lek mesti diundang hataman, gak usah dibahas amplop piro. Wis kerendahan kalau kita ini hanya ditukar dengan itu. Napa? Kranten sing diwaca sampai hatam niku wau 1.027.000 niku wau mau teng qori'e sampun diwaos manja bil hasanati falahu asyru amsaliyah. Paling titik wong maca Quran niku lek gak wudu ya, nek boten wudu itu. Satu hurufnya diberi 10 kebaikan. Lek gak wudu lho ya. Tapi terus Sayyidina Ali, lek kapan ana wong maca Quran dengan berwudu, maka akan dilipat gandakan menjadi 25 kebaikan. Satu huruf nani, satu huruf e. Padahal wau sing maos bismillahirrahmanirrahim 19 huruf ini. Ditingkatkan lagi, lek ana wong sing apal Quran maca di tengah-tengah sholat berdiri, maka satu hurufnya oleh Allah akan dibalas 100 kebaikan. Lek pas waktu sholat sunnah tarawih misalnya ya di masjid mriku kok sak juz. Sampeyan kok perlu mboten kuat, gak apa-apa wis lungguh wis. Lungguh. Tapi lek sing lungguh didiskon 50%. Jadi sing sembayang kok suwe temen sak halaman wis melok ae wis lungguh ya. Sing liyane 100 sampeyan dhewe oleh 50, lumayan daripada jagongan rokokan di jobo ya. Sing oleh lumayan sih. Itulah diantaranya. Padahal ketika Sayyidina Ali, ana abduman 'allamal Quran, ana abduman 'allamani walau ayat. Niku Sayyidina Ali wekdal niku mengatakan satu kebaikan. Makanya siapapun orang yang paling kaya di dunia ini akan membeli Quran tidak akan bisa. Karena Allah mengatakan wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan. Napa kok ngoten? Nah, saat ini satu huruf mawon terus Sayyidina Ali kepingin moco, kepingin ganti ganjarane Al-Qur'an niku mangko. Satu kebaikan itu jadi Sayyidina Ali, kebaikan di zaman dulu itu adalah 4.000 dinar. Satu kebaikan 4.000 dinar. Padahal sak dinar niku mau logam ya, mata uang di zaman itu ya 4 gram. Pinten? 4 gram. Ibu-ibu semua 4 gram niku pinten ya terone? Sak grame sak juta jadinya. Jadi 4 gram niku 4 juta. Padahal satu kebaikan itu 4.000 dinar. Wis repot katanya. Masih apa Kholik gak iso katanya maca Quran, katanya mutu Quran. Kalkulatore iso jebol niku ya. Karena napa? Satu kebaikan. Padahal niku lek gak wudu 10 niku ya. Lek sing salat 100. Lek salate di Mekah 100.000. Waduh, wis tambah ya. Nah, ini ayo kita yakin bahwa masih gak oleh bayaran teko pemerintah, walaupun gak oleh bayaran teko niku, sampeyan yakin bahwa Allah akan napa? Badhe memberikan keberkahan kepada kehidupan kita bagi orang yang berkhidmat kepada Al-Qur'an Al-Karim. Nah, saniki wonten anu nggih, wonten ijazah saking Habib Umar. Iki kanggene lek sing apal Quran wis karek mertahan tok ya. Sing durung-durung apal Quran iki kan wis apal lah An-Nas, Al-Falaq. Minyi-minyi wonten anu diuji meneh-meneh niku ya. Di akhirat niku. Berarti Yai Munim sing ngoten enggak? Iqra wartaqi warattil kama turattil fid dunya. Niku meneh-meneh kabeh wong mukmin niku duwe apalan. Fatihah. Ayo dibaca. Fatihah. Ono maneh? Wonten Gusti. Apa? Ayat kursi. Yo. Apa maneh? Amanah Rasul. Kulhu. Jamaah tahlil kon yo. Yo, no. Bareng sing jamaah tahlil padha apale ngono. Tapi lek sing apalan niku terus munggah, terus sampai munggah. Ketok wong itu gitu. Tapi pun kuatir terus Habib Umar. Sing penting sakniki sing majelis iki wau nggih, lek sing hafal Quran ayo direksa marang diperbaiki bacaannya. Karena besok kita niki sing nyemak sakniki kan golongane kanca-kancane ya, tapi sing benjing sing nyemak niku Gusti Allah Subhanahu wa taala langsung dites langsung. Lek kepengin sakniki niki napa niku belajar tes Al-Qur'an. Wis gak usah melok diklat sertifikasi sanayan ya. Wis waktu bengi niku mau waktu dalu niku jamet salat tahajud. Satu rakaat satu halaman. Mungkin lek keliru benjing dibaleni malih, didelok pas. Niki sama dengan kita niki mulai napa? Mulai dites Al-Qur'an, dites nang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah niki terus Habib Umar ngaten, ayo saiki dadi wong Islam iku mempunyai niat menghafalkan Al-Qur'an. Kok kok wis niat ngapal Al-Qur'an menurut kok sik akeh pekerjaan. Terus iki Abah Kholik dadi DPR. Wis gak sempat kate anu maneh. Abah Yai Samiran ngoten ngurusi MWC dan lain sebagainya. Niku kok benjing-benjing niku wis duwe niat. Tanpa mengabaikan merono kok mati. Terus si Habib Umar bin Hafid, wong sing apal ratusan hadis niku ya. Niku wong iku lek mati benjing di kuburan diles privati malaikat. Diles privati sampai wong iku dadi wong sing apal Quran, sampai besok dibarengaken wong sing para ahli Quran. Allahumma amin. Ayo saniki mulai sing korek-korek niki nggih. Sing korek durung hufat, ayo dimulai. Pokoknya saiki niat ngapal Quran. Wis sak sempate pun, sempate juz amma nggih, juz amma dia sik. Niku. Wonten malih ijazah saking Habib Salim. Habib Salim niku ngeten. Mangane dijuluki teng Yaman niku Sultanul Ilmi. Karena beliau itu lek ketika berada di tengah-tengah kitab niku niat, ya Allah, kula niat badhe maos kitab sakat niki. Jadi jenengan teng Bayakub betul ya. Bayakub niku lak kitabnya lak sampai 4 tingkatan ini. Niku jam niku, ya Allah, kula niki mboten hanya sekedar teng mriki kecil tumbas kitab, tapi kepingin niat maos kitab sing wonten teng toko Bayakub niki. Nah niki umpama terus mboten saged maca kitab kabeh, maka sudah dapat niatnya membaca kitab itu. Makanya di teng mriku niku lek Habib Salim dikatakan niku lak terus wadah anu niki kitab ini. Ana wong tanglet, Habib, niki kitab sak menten kathah niki ya napa niki? Akhirnya beliau mengatakan, kon ngomong ngene, pertanyaan ini, iki wis tau tak waca kabeh apa durung? Tak jawab wis tau tak waca kabeh. Insyaallah tau tak waca kabeh niku niate niku ya. Di sini ya semono kathahe ya napa paling oleh niat kita, karena niatul mukmin khairun min amalihi. Para hadirin, para rawuh ingkang tansah kula hormati, makane terakhir pertanyaannya Syekh Ahmad Ali As-Sa'rawi apa? Niku famadza law nazala al-Qur'anu fi qulubina. Ya napa ketika Al-Qur'an turun di hati kita, maka hati kita akan mendapatkan kedamaian. Hati kita akan mendapatkan pokoknya dari dawuh ulama niku lek kapan ana tempat mbok iku TPQ, mbok MWC, mbok di omahe dhewe diwaca Al-Qur'an, pertanda bahwa dia adalah manusia yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin, para rawuh yang saya hormati, sangat mawon ingkang saged kula sampaikan wonten kesempatan niki. Walaupun mboten sami kali Yai Munim, saja niku wonten malih sing kecil kula sampaikan, tapi karena waktunya sudah cukup lumayan. Bapak malih kula wau berangkatnya sampai jam 11. Nah, niki ya sudah cukup lumayan. Niki wonten kilangkungke kula atas nama pribadi yang mewakili beliau Rais Majelis Ilmi, ada kekurangannya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah, wabillahi ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.